Mugo menteng katerasaken ing samangke kapandhu katang kula pinjenenganipun Bapak Dr. Randes Harjito. Pramila kecamatanipun dinamani Kecamatan Bener alias mendhet saking asmanipun Kiai Bener utawi Mbah Jayeng Logo. Niki sejarah bener. Kira-kira niki mangke badhe dipun ralat ngendikane Pak Camat duren oleh didahar sak niki ngono kuwi. Wis kadung tak dalili. Pripun Pak Camat? Jaluk pendapat niki. Pareng mboten durene? Kudu matur nuwun kalih kula lho niki. Sang yening berkat para tamu miwah para pinelenggah ingkang satuh pagya mulya sampun dumugi titi wanci bidaling pangar ing tumpeng kang kinaro pratanda lamun tawes kapurwakan grebeg bener ingkang pinangka rarangkening upacara pengetan dinten madhegipun Kabupaten Purworejo katur para kadang manggolo itu sampun pinijih samangke kepareng sumangga wekdal katur jengen-jengen tika katrak berkadang sentorir kau semanten sami alo e konco wani dalan konco wani dalan konco dalan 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 katiteng rekor semanten pangar e kutung pengeska bedol sangi wis semua palerman estineng setio pangar e solo marman sing sasana agung inggih sasana pepanggihan ingkang mapan wonten ing satengahing kantor Kecamatan Bener Kabupaten Purworejo katingal rikala semanten wis jumangkah sukunira para kadang manggala ida kang kapiji alon anggen nyolu maksana rikala semanten ing batos daya-daya anyonugrahaning Gusti kang akarya jagat mugia mampahing jek pangarep ing tumpeng ngantos dugi sasana paregyan mugia kalis ing sambe kala sedaya para kadang katitik rikala semanten pangarep ing tumpeng wis kepareng kabedhol saking wis sepo palerman kirap tumpeng ingkang kinaro pratanda lamun ta wis kapurwaken grebeg bener satunggaling upacara kang mujudaken peranganing upacara rerangken pengetan dinten dumadinipun Kabupaten Purworejo katitik rikala semanten pangarepe tumpeng kang kapandhegane para manggala yudha tumpeng kang kaarah dumados minangka dasaring tumpeng inggih sekul pethak kang dinamel pindha arga ateges para kawula anggenya samangke kepareng lelangen wonten ing madyaning bebrayan agung mugi alandesan ati ingkang suci estining sedya namung sumembah dhateng Gusti kang akarya jagat injih Allah Subhanahu wa taala tumpeng kang rikala semanten kate rerangken wonten tigang mewah sapanunggalanipun namun ini ada peralam pitoke wala senajan to benten wujudipun benten rausipun miwah benten rupinipun anangin nedyo kasawit jenaken ing pangajam nyawit jining ubo rampir kalau semua handa dosaken santo sanik wargo bener Purworejo anginyo samangke aroso bangun tratah bener Purworejo
Purworejo. Rekolo semantan sinambi lumaksana sareng namung sopakan astapa njuk dhateng Gusti Angkarya jagat mugia kalising sambe kala. Kasiga sawetawis lumampahing pangaraing tumpeng nulya samangke samya medhaken pangantikan saking para priyagung katur Bapak Harjito sumangga wekdal sakapipun katur. Sigeg sawetawis salajengipun pasrah lan panampi tumpeng segunungan Duren ingkang badhe kaaturaken Ketua Polosoro Kecamatan Bener katur nyenipun Bapak Camat Bener sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pasrah laporan tumpengan kula pasrah tumpengan kirap tumpeng cacah 29 tumpeng gunungan Duren cacah 3 kula pasrahaken Bapak Camat monggo dipun tampi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun Ketua Polosoro Kecamatan Bener menapa ingkang dados atur panjenengan ngaturaken rupi tumpeng cacahipun 28 cacahipun 29 dalah gunungan Duren saestu kula ngaturaken gung panuwun mugi-mugi mbeta kemanfaatan keberkahan kagem sedaya masyarakat ing Kecamatan Bener minangka bukti walimah sedekah panjenengan dumateng masyarakat dumateng wewengkon ing wilayah Kecamatan Bener. Kula saestu ngaturaken gung panuwun mugi-mugi berkah sedayanipun. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampun paripurna lung tinampening tumpeng rikula semanten kapasrahaken dening Ketua Polosoro katampi nyaripun Camat Bener dateng priyogeng kekalih kaaturaken agung panuwun purnaning lung tinampening tumpeng nulya katrasaken jengkaring tumpeng tumuju wonten ing sasana kang wis pinanci katur para kadang-kadang kula sampun piniji sumangga langsung kewala kelajengaken lumampang kirap tumpeng tumuju ing sasana ing sampun pinanci sumangga. Puspurna rikula semanten lung tinampening kirap tumpeng lumantar Ketua Polosoro dalasan Camat Bener tumuntun pangaraing tumpeng geo kalajengaken tumuju sasana kang wis pinanci geo kapapanaken wonten ing satengahing sasana agung ya papan pepanggihaning upacara grebeg bener ingkang wujudaken satunggaling rerangkening upacara mekati dinten dumadosipun Kabupaten Purworejo ingkang kaping 100 kaping pangaraing tumpeng rikula semanten katitik kepala desa saking kukuban Kecamatan Bener dalasan para pangemban pangbating desa ingkang tansah tuku umuri handherekaken pangayaping tumpeng wiwit saking sasana Palerman tumuju pandhapi agung Bali Winangun ing samangke sasampunipun tumpeng kaparingaken wonten ing papan ing sampun pinanci tumuntun dhateng para kadang langsung kewara kasuwun pinak lenggah wonten ing sasana ing sampun pinanci kanthi mardika mardikaning pamanggih sinambi tinatos para kadang sentana ingkang sampun pinanci kaparingan sedahan kinen hadherekaken lumampahing upacara grebeg bener ing kalenggan kabari katur datang para kadang ing sampun keparang mumpet wonten ing sasana pamanggihan samangke langsung kewulut sing ngandika kasuwun pinarak lenggah wonten ing sasana pinanci sing ngandika kasuwun handherekaken lumampahing adicara ngantos purna ing samangke
panggung monggo ngaten. Sri Tinon langening pamya Busana maneka jarang salat singipun tumuntun katerasaken ing samangke kapandhu kadang kula nyirepun Bapak Dr. Randes Harjito. Kawit punika saben desa miderek wonten ing palenggahan utawin meja ingkang sampun kasediaken wonten nomeripun, anamung sumangga gandheng situasi kondisi ingkang mekaten sumangga saged kelenggah ingkang papan wonten ing papan ingkang sampun kasediaken.
menika wonten tumpeng ingkang sampun dipun bagi wonten ing Jawi mboten menapa. Menika nedahaken bilih masyarakat bener tansah antusias utawi nyengkuyung anggenipun wontenipun grebek bener. Sagung para rawuh, para lenggah. Adicara salajengipun tanggap sabda lan sabda tama Bapak Camat Mener. Katur dumateng Bapak Camat Mener, Bapak Netra Asmara Sakti Escos MT Sasanawara katur sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin wal hadirah rahimakumullah. Sepisan monggo kita dherekaken ngucapaken syukur kita dumateng Allah Subhanahu wa taala dene-dene ing sonten iki kita dipun parengaken makempal kanthi wilujeng mboten manggih alangan singgal menapa. Senesbate wingi sore udan deres niki paringi tingkas. Pramila monggo tasakur maring Gusti Allah kanthi wasan tahmid sesarengan alhamdulillahirabbil alamin. Selawat salam tansah kita konjukaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu sahfatipun ila yaumil qiyamah. Allahumma amin. Bapak dan Ibu ingkang kula hormati, kula pareng matur menapa ingkang dados hajat kula ing dalah bolo-bolo kepala desa sekecamatan bener. Ingkang sepisan bilih kita ngawiti grebek bener. Grebek bener niki tujuanipun kula dalah para kepala desa niku tasakur maring Gusti Allah dene-dene wonten ing bener dipun paring kenikmatan ingkang arupi sesuatu hal ingkang kathah sanget tur ageng-ageng. Mugi-mugi peparingipun Gusti Allah ingkang awujud rupi-rupi niku wau kedepan anda desakan kesejahteraanipun kemakmuranipun masyarakat wonten ing kecamatan bener. Ingkang angka kalih mugi-mugi masyarakat kecamatan bener tansah dipun lindungi maring Gusti Allah. Kedepan masyarakat bener tebih saking balak tebih saking rubuto wontenipun makmur sejahtera bahagia. Allahumma amin. Niku tujuan utama. Ingkang angka kalih bilih menyadari potensi yang ada di kecamatan bener itu awal dari sebuah perencanaan ke depan membangun kecamatan bener. Potensi ingkang utama, ingkang pertama bilih wonten ing kecamatan bener niki daerah bener niki rumiyen-rumiyene niku wonten sing ngrekoso, wonten sing ikhtiar, wonten napa tetruko. Nah, arek mulih tetruko kaya angel temen. Wonten sing tetruko. Wonten desa-desa nggih wonten ingkang tetruko. Contone wonten Jati, wonten Mbah Sawanggati. Wonten kali tapas, wonten tapas kiai tapas gati lan sak pituri itu pun
La wonten bener niki wonten asmanipun Kiai Jayeng Logo. Nggih. Kiai Jayeng Logo niku prajurit Mataram sing menetap wonten wilayah bener wedal sementen karanten unggul utawi luas pengetahuanipun baik keprajuritan maupun pemerintahan sehingga Mbah Bener niku menyesuaikan kondisi wonten ing bener ngegulang ilmu agama. Saking luasipun ilmunipun Mbah Jayeng Logo niki fatwa maupun pendapatipun oleh tokoh-tokoh di sekitar bener niki dianggap selalu bener. Pramila Mbah Jayeng Logo disebut Mbah Bener. Niki. Makamipun wonten pundi? Wonten ing desa Bener. Amargi kecamatan Rumiyin niku sejarahipun awalan wonten ing desa Bener. Pramila kecamatanipun dinamani Kecamatan Bener alias mendhet saking asmanipun Kiai Bener utawi Mbah Jayeng Logo. Niki sejarah bener. Bung Karno ngendika jangan lupa melupakan sejarah. Nggih. Pramila sejarah kita uri-uri, benang merah kita tarik. Biar semangat perjuanganipun kita masyarakat bener utaminin para pemimpin wonten ing kecamatan bener niki ngertos biyen kene bener ki ana sing tetruko ana sing ngupakara desane ki padha mawon Mbah kalu urip wonten Mbah Kiai Pecaren sami mawon pramila ing dinten menika kita ngawiti mengkaji kembali, nguri-uri kembali budaya utawi kearifan lokal tentang sejarah bener ini kita mulai dan semoga ini menumbuhkan semangat perjuangan mengabdi kepada bumi pertiwi ingkang wonten ing wilayah kecamatan bener. Mengkaten nggih. Lah niki perjuangane Mbah Bener niki wonten gandeng cenenge kali perjuangane Cakranegara ingkang nomor setunggal. Buktinipun apa? Buktinipun wontenipun tugu wonten ing bener niku nalikane Mbah Bener ngewangi Cakranegara bangun dalan saking Magelang dumugipun Purworejo. Itu tugu itu. Nggih. Ana buktine, ana makame, ana narasine. Maka tadi pagi kita kehadiran Kemenhum wilayah Provinsi Jawa Tengah dalam rangka branding perlindungan terhadap sejarah Mbah Bener. Setunggal niku. Angka kalih potensi yang kedua. Biyen tahun 80-an nyong Pak Ngatijo bareng wong kali urip ki nyawang nang pinggir dalan ki. Ki nggon duren. Nggih. Biyen nek muni duren ki ya bener karo Kali Gesing. Ning enggane sepriki bener kok kaya-kaya dilupakan tentang durian. Pramila ing saat kala wau enjing kita branding durian sekatap. Durian unggulanipun Purworejo ingkang mapan wonten ing Kali Tapas. Itu juga kita brandingkan. Men radiaku saka ndi-ndi. Nggih. Durian sekatap ini sekatap mboten sikatap nggih. Durian sekatap. Harapannya nanti ke depan dalam waktu dekat ini semua desa harus membumikan nanam durian sekatap kabeh. Kula wis krungu. Ngono sing ngoneke durian sekatap ke tukulane durian bawor. Ana cerita kaya kono nyong maiso tak sampeke nang ngene Kemenhum. Wong wit durene sekatap iki umure wis 100 taun punjul, bawor iki 20 taun bawana apa burung. Aku muni tukulane saka bawor.
ini perlunya segera kita branding tentang potensi yang ada di Kecamatan Bener. Mungkin di waktu yang akan datang segera kita branding potensi-potensi Bener, utaminipun dibabakan kearifan lokal. Menika Bapak Ibu sedaya, bismillah la haula wala quwata illa billah, mugi-mugi melalui grebek Bener ingkang kawitan menika, tahun ke depan ada grebek lagi dan lebih bersemangat, lebih meriah. Nyatane gunungan grebeke cepet entek. Sekarang yang mampu nek gawe siji cilik, Bu. Sesuk tahun ngarep gawe gunung grebek sing luwih apik, luwih gedhe, luwih akeh nggih. Men masyarakat kumanan kabeh. Mekaten lan semanten pamatur kawula, saestu ngaturaken gunung panuwun dumateng para sepuh kasepuhan sedaya Ki Setyadi. Bilih kegiatan grebek tidak hanya sampai sekian, besok masih ada kegiatan lomba makan durian. Nah, niki tak awake niki sedaya desa kudu wajib ngirimke siji-siji peserta. Wajib kok. Wajib ngirim. Angka kalih ngenjang wonten lelang durian gunungan durian. Niki sing ajeng dilelangke ngenjang. Niki. Sesuk dilelang. Pak Ambiah, pundi Pak Ambiah nggih? Ki Ambiah benjang tugas nglelang. Nggih. Karo ana rejene men rame nggih. Nggih, pun. Amin meriah. Lajeng wonten sebelah mriku benjang wonten pasar durian. Pedagang-pedagang durian dari mana-mana pada hadir, ora rak ngramekke ajate masyarakat Bener ing ngenjang dinten Sabtu ngenjang. Lajeng dinten minggunipun tasih wonten kegiatan apresiasi wayang masuk sekolah. Pak Muhlasin siap nggih? Nggih. Pak Kepala SMP siap nggih? Nggih. Ah niki tujuane lare-lare sekolah niku men ngertos babagan adat utaminipun bahasa Jawa dan sejarah wayang. Dengan melalui mengetahui wayang akan mengetahui bahasa Jawa yang baik. Ngerti unggah-ungguh, ngerti tata krama dan sebagainya. Tak kenal maka tak sayang. Maka melalui apresiasi wayang masuk sekolah, harapannya selain budaya wayang sendiri itu lestari, juga anak-anak mengetahui tentang sejarah wayang. Lajeng siangipun wonten kegiatan karawitan lari-lari, lari SD, lari SMP, lajeng wonten pentas dolala, wonten pentas napa mleh Pak Amjah, rapal nyonya. Insya Allah minggu siang niku minggu ingkang positif, monggo dipun meriahaken, dipun suksesaken, mugi-mugi mbeta kemanfaatan keberkahan kagem kita sedaya. Lajeng gongipun malam Senin niku pagelaran wayang kulit kanthi kidalang Pak Sunarko, Haji Sunarko saking Seren. Lakonipun Gadut Koco Winisudo. Nah niki. Niku ingkang saged kawula aturaken saestu atas perhatianipun kula ngaturaken gung panuwun. Monggo mangke sareng-sareng sami kembul bujana sak sampunipun atur tasyah saking panjenipun Rama Kiai Rafiq Husnuddin. Dumateng Kiai Rafiq Husnuddin mangke nyuwun tausiah kagem kemajuan wonten ing Kecamatan Bener. Kata lepet nyungapunten, kula pungkasi kupat kecemplung santen, sedaya lepat nyun panga punten. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dungkap adicara ingkang salajengipun tausiah ingkang badhe kasta panjenenganipun Bapak Kyai Haji Rafiq Husnuddin. Atur Bapak Kyai Haji Rafiq Husnuddin,
sasana weruh katur sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah, amma ba'dah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Siang sonten punika kula panjenengan sami waget ijabati dakwah nderekaken kersanipun Pak Camat. Mugi-mugi rawuh panjenengan sami dados rawuh ingkang barokah, rawuh ingkang manfaat fit dini wa dunya hattal akhirah. Selawat salam boten supe kaaturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita ajeng-ajeng syafaatipun binjang wonten yaumil kiamah. Allahumma amin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, boten perlu khawatir. Kula namung kedik mawon. Kecewane kula sekedhik niki nembe matur Pak Camat. Bariki didahar ora Pak Camat? Nggih, pun siap. Lah durene, lah nek niku ampun. Niku dilelang benjang. Kula ngenyang pun kula nyangke nggih dereng pareng. Piye nek kok dikerubutke kiai-kiai wae aku ngene. Khususan, wah mboten pareng niku, tetep ngenjang niku. Ya wis ora apa-apa kula ngoten. Sepindah kula mengapresiasi atas gagasan lan ide Pak Camat. Sepanjang kula lahir ting bener niki, milai alit ngantos sak niki, weruh acara sing ngeten niki nak tesih sepindah niki. Muga-muga niki berkesinambungan. Pak Camat paringi yuswa ingkang panjang, ingkang barokah, ingkang manfaat. Pegawai kebegawe kecamatan sedoyo guyub rukun kabeh. Pak Lurah pinaringan guyub rukun kabeh. Rakyate gampang datur kabeh. Kula namung badhe matur kedhik. Ada empat pilar stabilitas supaya dunia niki tentrem. Teritorial kita adalah kecamatan bener. Nomor setunggal bi ilmil ulama. Niki mboten dawuhe kiai, dudu dawuhe ustad, tapi dawuhe Gusti Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pilar stabilitas yang pertama adalah bi ilmil ulama. Ngelmune kiai. Sonten niki Pak Camat sudah menampilkan ngelmune kiai. Acara grebek onten tahlilipun, onten wausan Al-Qur'anipun, ono wacan selawate. Niki memerankan bi ilmil ulama. Sing nomor kalih bingadak lil umarok. Ketika ulama sudah menjalankan ilmunya, pilar stabilitas yang kedua adalah bi adlil umarok. Pejabat-pejabatnya adil. Tak dulu adil kabeh. Gawe gunungan tek ora dilarang oleh kabeh. Tegese pejabat-pejabat sing ana ning kecamatan bener adil kabeh, diapresiasi. Allahumma camate ngadil, Pak Kapolsek adil, dan Ramil adil, lurai adil. Allahumma niki sing damel nggih Pak Lurah, Pak Lurah to niki. Mengke nggih pareng didahar sedaya to. Kuwi jenenge adile pol. Ketika ilmunya ulama sudah, adlul umarok sudah, sing nomor tiga ngendikane Kanjeng Nabi bisakhawatil akhniya. Sing wong sugih lomo-lomo leduren wae ditampilke nang kene, nek ora lomo nggih
mboten mungkin ditampil ke teng mriki. Jadi kira-kira niki mangke badhe dipun ralat ngendikane Pak Camat duren oleh didahar sak niki ngono kuwi. Wis kadung tak dalili. Pripun Pak Camat? Jaluk pendapat niki. Pareng mboten durene? Kudu matur nuwun kalih kula lho niki. Sing nomor sekawan, pilar stabilitas yang nomor 4. Ketika ilmu ulama sudah, adlul umara sudah, sahawatil agniya sudah, melahirkan kelompok yang nomor 4, bidungail fuqara. Tiang-tiang fuqara niku sing ndongaake dhateng kula njenengan. Ono acara ngene niki tidak lepas saking peran sertane tiang-tiang ingkang donga dhateng Allah. Wingi sore udan, sonten niki terang. Allahumma. Iki ampuhe Pak Camat bener nggih teng mriki niki. Wau dipun ngendikaken. Acara grebet tidak selesai sore hari ini. Besok madih acara-acara banyak sekali, termasuk wayang masuk napa niku? Sekolah. Wau Pak Kepala Dinas pun ditangleti dateng Pak Camat. Pak Mulasin siap, siap. Pak Kepala SMP siap, siap. Kalau beliau-beliau tidak siap, Nahdlatul Ulama akan mendukung Pak Camat. Siap. Alhamdulillah. Oh, niki program sing sae. Nahdlatul Ulama siap mengamankan Negara Kesatuan Republik Indonesia. Pun ngaten mawon sing saged kula aturaken. Niki halalan toyiban, termasuk duren pun halalan nggih. Allahumma. Cekap semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.